Lumantar paguyuban seni karawitan muda laras, gong sejuta umat wonten ing rikalenggan siang punika makaryo wonten ing dalemipun nanipun Bapa Sugiyo sekalane Bu Waginem di dalem wonten ing dusun Kedung Dawa Desa Plosorejo Matesih Karanganyar. Lumantar lagam jenang gulo kunjuk dumateng para tamu keparenga lelenggan kanthi mardu-mardi kang pengalih sinambi midhangetaken sumangga.